Kono tempe iki. Anu wis sitak. Lan jiko sing akeh Mbak Ji, sing duwe Mbak sing duwe omah ngudin jiko sing akeh. Oh, titik ngomong isin ora titik kowe. Lah ngono ki lho. Cil. Sing duwe omah jiko titik tok-tok Cil. Mbak Ji jajan. Kowe mangan ro, Pet? Pet, mana lho? Wong mangan kok. Mbak Ji, pamano dituwiti. Cil, tempene tak rasane ngilang goreng peti meng gosong. Cil, lho. Ndang rene yo. Cil. Wis jandu masak kuwi kaya. Iwake Ora, Ram. Timbang engko stres kowe engko. Ora saran nyuteng awakmu aku. Bintangku film mangga Mbak Ji kok. Mbak Ji ngeker gabah tak foto. Tiga balik peti ki ora ndang-ndang. Jane seger. Ini padha ra payune isin lho. Lah iki padha ra payune. Sampe acara kuwi papat nih bongkong kabeh. Cek anake gede-gede wedok. Masuk ben bendil yo mantu. Besar iki lho. Endi? Boleh cek akeh lho. Alah cel mangan. Domong ah. Wis tak hibur kowe engko. Lek ora hibur kowe samarku lek. Lah nek tambang-tambang tak delikne. Tambang. Nggih. Ning tong girane sing lanang mriko kok kan bapake anu ndhe. Wis tau me dalang gondrong urung. Lapangane mlebu ngalor enek anu. gondrong endi karian? Tulungagung. Wah. Cil. Oh imbuh neh, Cil. Mbak Ji. Ngono mantu witik imbuh neh. Wah. Pas ngomong padha noleh imbuh. Ayo, Cen. Lah iya, Cil piring isik, Cil. Lah kuwi to piring sik akeh. Alah sego mopo, jangan ke atas kok. Heeh. Lah kene omong jangane ke atas ngono. Wah, lah ini kadung dibuka piye to Mbak Ji, Mbak Ji?
Lah lak sing etan dintekne sing gene anu lho, gene gabut iki lho. Wah, lah urung tahu ya mesti semaput no. Etan rong enek banyu Mbak Ji. Jel. Ini loh. Lho Jel, sing gabuk kae ngono to, go dililini Pak Nyoto. Kutuke. Iki pas kemper Joko ae. Ene, kan koblung Bang. Nyetrum plumpangnya buwo. Ijone ora enek. Oh, kena papat kok. Salengane loro. Iya, udah mandang tenan. Lah Jel. Lah, kowe jan. Rongkong mbuh. Ngomong isin apa to? Iki yo mut. Ora tok rono pet. Mana? Mek ngene lho iki. Lah dewinginane napa anu mbode sing goreng sampean segane. Dibeto wulan gerane tol bedingi maneh. Oh, alah batin ku bah padese. Bayo. Sing moto tempe gosong iki. Lah wong jenenge dadi kon rene kok Dik. Resah Cil, aja Cil. Enggak yo. Yo kok jenenge cangko iwake. Cil. Ini apa lo Cil? Ini loh. Seger sore apa beduk-beduk iki. Datun ki iya apa nang mandut samble. Lombok murah apa larang iki? Murah. Dit, tenan akeh lho, Dit. Enak iki lho. Es jus. Ora enek ae. Goleki sing rene lho. Goleki sing anak-anak lho. Iki banyu. Kok mung gawa ya iki? Wong. Oh, Pak Nyoto iki. Anu meneng kebo. Kebo. Antes mekat-mekat. Ngarepne beduk kok mesti ngene. Katiren kae gur diimblok-imblokne sak anu iki. Diacare nih kok. Ora lho sing lari iki genes. Oh, dereng. Kone kok. Dereng. Wong-wong kae dosa ngene. Heeh. Ora mlaku anu. Wong-wong kae wis di anu kuwi-kuwi ngono. Oke, dawa-dawa blak-blakan. Lempar lembing kok. Kandang grupe sapa? Derek lho. Iso lak kadung lilir no bae. Heeh.